kanan gelar pandamuncar
kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sowan malih ndak. Nderekaken juragan kula saking Padepokan Gandul ingkang winastan Padepokan New Arista Musik. Niki kula nderekaken kalindara kula Den Mas Meung. Jeneng lengkape Raden Meung Tuhu Prasetyo. Ya mbok. Ya Tuhu Diwalik Prasetyo. Lah niki ugi nderekaken iki ndara-ndara kula papat cacahe setunggal niki nggih widadari niki gawan kotak saking Padepokan Gandul. Dewi Siti Opatapit. Nah. Lajeng sing nomor kalih niki nggih Dewi tapi Dewi tesih nonoman. Kusumaning ayu Dewi Denit. Lah niki sing nganggo jaket kuning. Lah niki nggih Betari niki. Ning Betari saking Kayangan Bedak Yambek. Sekang Kayangan ngendi kae Betari kae ya Ndar? Betari sekang wana pasetran gondo mayit. Nyai Ikatayo. Lah nikah sing satunggal nikah nggih bidadari nikah. Cilik mentik. Nyong ngerti sing bene bae tes melampiaskan dendam yang terpendam. Panjenenganipun Kusmaning ayu Dewi Depi. Nah, pidalem saking laladan susukan ning urung kena status iki. Lho prene napa? Trawas apa susukan? Bingung nyong. Nuwun sewu kepareng derek sowan nampi timbalenipun jenipun Bapak Suratman Dala Ibu ingkang katemben netepi darmaningipun sepuh nuninci malakramaken Kang Putra Kakung ingkang winastan Den Mas Bagus Waisal. Nikah piyantune jan ganteng banget. Nyong biyen nome ya kaya kae nyong. Malah nang dhuwur Lah niki niripun Bapak Suratman katemben netepi darmaning asepuh nun inggih malakramaken Kang Putra Putri. Alhamdulillah kala wau sampun lumampah kanthi lancar tanpa manggih alangan satunggal punapa. Boten sanes kawula sesole saking jenipun Bapak Suratman ngaturaken matur agunging panuwun awit saking rawuhipun sedaya para mung tamu utawi kadang desan lan pangombyong saking penganten kakung nggih penganten putri. Boten sanes kasuwun donga lan pangestunipun kagem pinanganten sakrimbit. Anggenipun ambangun Balewisma ing mangke saged dados keluarga ingkang guyub rukun. Keluarga ingkang penuh kebegyan, penuh kamulyan. Mugi-mugi jodoh ingkang sampun tinulis sinerat saking kersanipun Gusti Allah sehingga saged langgeng wonten ing donya dumugi dahanan ing pinjang sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggal pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah kepareng para sowan kawula
saking laladan Padepokan Bandul. New Arista musik Banjarnegara. Kepareng nempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang mangke tinanggenah aturipun. Mila saking menika gegangsangan monggo sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang kawasa kanthi lesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajap purwa madyawasana ing mangke anggenipun aturipun saged manggih karaharjan mangya kabegyan tinebihna saking rubeda liring sampe kala kanthi atur sugeng rawuh sugeng lelegan so sugeng nyawiji sesarengan kawula sak rencang nyo Arista musik Banjarnegara. Hey!